tanpa wingi kui wis tau aja opo karepea timu trenyo ati iki mojo tulisanmu ra kroso netes lo ning pipiku. Umpomo tanganku dadi suwiwi iki uko aku mesti tinggal Bali tinggal piye maneh merko kahananku cahayu antenono tekaku. Ramai to sapa wong sing ora kangen atuh poco pengen turu angel marang. Ramai to sapa wong sing ora trenyo ra kepeto sak wetara pengen waro percaya aku kuat no hatimu cahayu antenono tekaku. Umpomo tanganku tadi iki uko aku mesti tinggal Bali mingke piye maneh merko kahananku cahayu antenono tekaku. Ramai to sapa wong sing ora kangen atuh poco pengen turu angel marang. Ramai to sapa wong sing ora trenyo ra kepeto sawetara pengen waro percaya aku kuat no hatimu cahayu antenono tekaku. Percaya aku kuat no hatimu cahayu antenono tekaku. Cahayu antenono.